Wewangunan Karaton Surakarta, Siti Inggil. Sasampun dengan pirsani langkung caket wonten papan menika panjenengan saged ngauni-ngani bisa mengetahui apa adanya di sini. Menika naminipun cemburi menika Siti Inggil. Siti menawa lemah inggil dhuwur. Lemah panci tata gelar paling inggil katimbang kala perkara. Saged nami nggih? Bisa. Kaping kalih dipun gerbo menika dipun telesih wonten kawruh Jawi ingkang lebet. Papan sing pingit, papan sing angker, papan sing suci, papan sing gawat, papan sing paling poweripun besar, energinya luar biasa. Ora percaya krana aja maido wonten papan menika. Kawruh menika papan nedahaken bilih manusa gesang menika badhe gayuh. Kasampurnaning gesang mesti kedah mangertos iki aku janjane wis tuwa apa durung. Mboten mawas umur. Tingkat kedewasaan manusia hidup tataran kagesangane wong menika wonten tataran dewasa. Pikir wonten mriki singgil menika. Amargi napa? Sampun meh mungup-mungup sudah senja. Kita akan menuju sowan marang Tuhan Kasih bersalah. Yen ujung ngarani wis lingsir umure wis tuwa. Nggih mriki wonten mriki. Gambarane sing inggil menika. Menawi sampun umur 50 tahun munggah wis pancine badhe mungup-mungup sowan marang mayun. Itu gambaran niki. Sudah dewasa. Sudah punya pikiran yang luar biasa. Sepuh tayuh, sepuh kupuh, sepuh karuh, sepuh subuh, laksamu wonten mriki kasuwan mriki. Gambarane wong kuwi menungso urip menika menawi badhe kayuh sampun urip wonten alam akhir, nggih menika wonten tataran dewasa niki gambarane. Mila wonten papan menika dan wonten mriki niki naminipun bangsal Sasana Sewayana. Sewa lenggah yana Bowira. Niku papan jeburan. Lah, sing desain kados ngaten menika rumiyin sinuping sesusu. Jaman semana dereng wonten namine niki megapun dereng wonten. Dereng wonten speaker halo-halo wonten mboten enten. Nanging sedaya wau mulai nimbali walaran. Suwun pagelaran mireng. Kok sing mriki. Pun beda kala wau menawi kala wau bangsal penghati, bangsal manguntur tangkil. Nuwun sewu, bangsal manguntur tangkil sing tembung jahi, manguntur kang tirangkil. Tegesipun saben pangandikan sak sageta dados permainanipun tiyang yang mireng-mireng. Siapapun yang mendengarkan tetap senyum. Dados tepo tulodo, suri tauladan yang baik, tutur kata yang lemah lembut, yang hebat menjadi orang tertarik. Di gambar ini, bangsal manguntur tangkil. Muntur tangkil saing tembung mangun tutur kang pinangkil. Nggih. Tuladhanipun sinuwun praja. Sageta dados tulodo dhateng para kawulanipun, rakyatnya. Kiai dhateng para santrinipun. Dosen dhateng para mahasiswanipun. Guru dhateng para siswanipun muridipun. Beja nggih dhateng para murid-murid siswanipun. Bapak Ibu dhateng para putra wayahipun. Ngaten nggih, Pak nggih. Menika gambaran iki. Lah wonten mriki sing dados tradisi nang sinuwun. Dados suri teladan seluruh rakyat yang ada di sini. Dados tuladanipun para kawula sak negari Peparan Surakarta Tengah. Gambaran niki. Bangsal manguntur tangkil. Lah ginanipun rumiyin menapa ngatos witesipun kangge menapa? Kangge ngekyakaken sinuwun ratu yang baru, ratu sing anyar. Niki macam-macam mriki. Niki. Ulang mriki. Mrika wonten naminipun sela saged enten mulih. Menika palengganipun nuwun sewu sama semanten Prabu Surya Wisesa. Menika Prabu Julius. Niki sira nuwun tesih. Nggih, plester. Niku nggih kae kenang-kenang nggih Mas Surya kangge pepeling Prabu Surya Wisesa. Palengganipun Prabu Surya Wisesa saking Jendela Kediri. Menika gambaran panjenengan kangge wisuda sinuwun raja. Sumpahipun wonten jero kraton, mlebet kraton ning diwisuda wonten mriki sepriki tesih. Kula suwita mriki kula manane taun 2000 sekawan. Sinuwun ping 12 menika kawisuda wonten mriki. Sumpah teng mlebet. Nek kula wonten mriki sing cukup piyambak kula isih. Nek tamu pajaken te pesawasan yang sekawan yang sabun kakak. Loriye ijen Mbak Nuri. Jet. Calanan mliwet dhewe goreng-goreng dhewe sah-sah dhewe bapak dhewe mriki jet. Sama-sama. Ning basa kula pun mungkur ngono Bu. Yo sak piye. Mboten kok pengen. Kula nggih nangisan niku ngedalno wis dhisik kaya ora apike tak opengsane rusak. Jalaran karaton dhewe geger benci niku. Iya. Kula tahun 2006 amargi kula duwe bojo kula itu mriki jet. Nggih. Sing ngitung ijabe geger sing sangat wis geger. Terus
anak kula lahir sing jenenge nggih Gusti Bukir maring Sugri. Kula nuwun mriku. Kula mungkon kenguru tahun kali ngono. Kula pamit ning Gusti Bukir mboten marengaken. Tanggal Witono. Witono saya tembung Jawa Dosa. Tersebut Witono sangkan sarane Jawa Dosa wau. Wis pisanan lahir ngantos boten wonten menika nandung meniki. Nah, penjenengan mirsani Tegal menika sampun diperancang dening Sultan Bodososo. Wonten petang napa niku gambaran napa niku mirsani? Pernipun napa mawon? Nah, menika wonten pawiyatan boten diulangi ngene. Sosok lecak, sosok lalen. Wonten bali aku ulang mboten? Nah, ini kok jam update ini wonten tengah bener ku gambaranipun sing dipun sinten? Ibu gambarannya abang. Lajeng petakane ora sing ayo niku. Nah sing ijo gowron niku lambang alam ya alam. Mira manunggaling abang kuke satempat dados penggesangan ingkang. Ternyata ayah ibu terjadi lebih otorita. Menjadi lagu lagi. Nggih, niki. Nah mengke antara ini sing niki kali niki badhe manji kali niki Juni. Lama-lama ya kembali ke asal usul. Menawi untuk Keraton Suronto naminipun mulih mulo-mulanira. Kembali ke asal usul. Datang ke jalan. Yen bahasa Indonesia nih, wow. Ini bahasa Arab no. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku gedeng kula mboten nerangi. Nah kula dhewe. Lagu napa? Ucapno nggih mboten badhe nerangi. Lagu mboten kula sekarang. Di kabaran ini. Ya, mungkin waktu beliau sama orang ini.